Ada apa bukannya? Ayo. Assalah. Terus? Tunjukkan laki-lakimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi Di channel YouTube Pawar Repa Sawah. mantap. Oke. Apa? Oke guys, jadi konten hari ini kita mau unboxing baju lebarane Iya dan Iyo. Iki di unboxing sekalian ben apa jenenge apa nek arane yo ben de konten guys. Karena yo urung de konten. Ya kan. Hadine apa di unboxing terus iki saurunge di unboxing Bunda HP-mu gak ana ya ndah? Ya jane kuwi lho ndah, nggo apa nek arane? Ambil HP itu di meja nih kamar. Soalnya gue bukti nek pamuan. Bunda mbek mama gorene kabeh. Rokong kuwi ya. Ta. Sapa? Delok Oma. Ngene iki batal gak sih kerokan ini? Ora ono. Kira kan tidak membatalkan puasa. Pasti lesu. Marah-marah musuh tidak membatalkan puasa, tidak mendapatkan pahala. Ya Allah kerokan. Ndang, video Mbak. Mama ndak mudeng enda. Esok mateni. Oh, Ya Allah, ya Allah. Ya Allah lindungi aku, lindungi Bilqis. Bunda sing nge-video, Mama sing unboxing. Oh iya, kita bikin sih. Yo resine diketokno. Soalnya yo lumayan guys, yo menurutku lumayan ya guys ya. Wes ndang, oke. Dengan harga segitu. Yes. Unboxing mah. Ini pertama kali ya yuk kami bodone di syuting guys ya. Biasanya kan ora tahu karena bodone ora tau ning kene. Ini yang Ya. Yoyo dulu. Warnanya Mas, coksu. Wes. Wih. Wih. Kena ili. Kesel ya? Ya Ki. Yoyo. Ngawur ya iki kokoi. Oh, coba yo. Coba ya. Coba nanda. Langsung dirangkap tidak, Bu. Terus aku coba. Iya ya. Ini ngapain di? Wih, yali. Lihat dua warna. Duh, itu tuh namanya gamis, Dok. Iya. Ayo. Wih, ada rompi nih. Ih, lucu. Rompine kok iso nek mama pengen pakai rompi tok mek celana jeans. Tok nok kuwi iki kok ketok nganina. Iya. Unjukno Nanda. Tinggal beli kerudung. Ketok. Kerudungnya beneran. Kerudunge warnane ya koyo nggone Bunda Mamah ngono kuwi. Kok tapi rada cerah cah cilik, Dik. Jadi, Enggak, iki anu sak kerudungnya. Enggak indah ndangan. kok dipotong Enggak. sithik. Oh, berarti motong bagian kuwining kok. Iki kene berarti Bang, isone nek rumbene. Lah yen pas rombene ngetoke. Rumbene iki Iya. diteko ae gak usah diketok. Kok nek dawa di Mbok kuwi adalah pengiritan nomor 1. Ya inilah jiwa mbok-mbokmu yang mengiritan. Iku dibunakno sik amat. Salah, wong dene bocah cilik kok. Gampang. Ora penitine nah, ben rapi. Benekno, Dek. Rela dhewe mau tak rela. Ya, ben kembar guys, engko nggone al, padha senada. Pokoknya nek pengen roh keluargaku wae di sini ngau kambi apa ya ngene iki warnane. Wih, iso digo ngaji yo. Bar bodo ngaji. Wih, mantep rene ya. Coba ya. Pas mah. Sarung. Oh, ki ukurannya XL. Belakang yo, kamu sita yo, tak lihat yo. Sana dah. Belakang ya, hadap sini ya. Oh. Jadi model iki apa katok tapi iki sarong. Aja dicopot sik. Delok ya, mandhep Repa. Engko dipotongno. Kono pe tak adono XL yo, Pak. Lah iya lah kok ngeyel ambek aku. Ki apa ukulane? Apa kuwi? L. L kene. Delok anu Rono ambek Rono. Anuan. Kono sisir loro sisir Rono lho. Kalian kan kuping dan ipon. Kene ambek Rono, aku jeneng jero ngene ya. Oh, iki ngene, Dek. Iki rada Halo. Daya kita kena. Iya, sik meneng ae dulu. Sik Halo. diem. Benakno. Ben rapi. Set. Ya sih. Oke dipotong.
Apa sawamu lah? Iya, tapi Iya selalu Oh my god, iya mulai. dipotong kilo. Iya, engko dipotong. Tapi api Deloken wis nganggo kambi bodo, guys. So, secoke ukurane XL, secoke nah apa? ya, ngono ya. Ayah, salah dodok. Ya. Masya Allah Gusti. Salah ngono mah gak dicangking iki. Jian. Ya itulah Ibu April Ya lagi Allah. marah-marah sama Papa. Sini, Dek. Sini tak foto sini, yo. Dek sini, yo. Ndang. Sana. Iya, Bu April lagi emosi juga. Nah, madep sini, Dek. Madep sini. 1 2. Ya apik lho. Engko karek ngetokno sing gone Yaya, guys. Yo batas iki, Mah. Batas iki. Iya. Ikine Aja diketok Pak, diteko. Mati tekanku. Diketok ae. Kok dawa. tapi iki yo mau ngarep tok Mah. Iki iso didedeli, diunggahno ngono. Nek pama misal pengen diketok lho yo. Terus enek riwi-riwine neh. Tapi guys, sesuai gambar sing gone Yoyo, sini yo. Ndelok yo, barep yo. Oh, sing gone Yoyo iki modele kok ngene guys. So, iki daleme iki yo kemeja ngene. Oh, daleme kemeja ngene, terus inine iso dicopot lho kayak gini. Oh, Batman. Terus iki iso dibenekno ngene. Kayak cara mana kayak model-model saiki ngene iki lho, guys. Kok sampe tak coba. Seta iki dibenekno seta. Iki semua. Ya saiki lho ile dibenekno se. Benekno ta lho iki lho. Kancingnya benekno. Nah, iso ora kowe? Langsung nangis yo. Tinggal yo. Untung jengkel. Untung lebih jengkel. Bisa lah. Bisa. Iso. Iki brandnya adalah B dan D original. Wih lah pokoknya. Ini tapi kok guys so. Juga kayaknya juga alusan. Jangan coploknya wes ra apa-apa. Wes entuk kambi bodoh. Aja ngono nyoplok. Ukurane Pak, BNG. Lah iya, Yaya L. Terus mari ngono. Sing yoyo XL. Mama ini pengen ngomong XL ae kabeh, Pak, ngono. Ora, Mah. Yaya tetep nek nggoni SL. Malah kedawan neh. Lagi kedawan kok. Tapi awake pas, guys, menurutku. Sing apa, Mbak? Apa? Sing cantik ku lho. Sing cendek. Rok mini. Murah mini. Lah terus apa sing cendek? Sing aku duwe ku lho, Mas. Iki mas katoke sik kedawan yo yo. Tapi yo pas, Mah. Duwe ku lho. Udah kok. Ditekuk pas. Duwe ku lho. Duwe milik kamu lho. Sana pagi? Ya. Itu Reni. Kudunge warnane apa, guys? Kayak masukan, guys. Iya. Gak mah terlalu kepetengan nek dinggo cah cilik. Jangan, Mak. Nek terlalu cah cilik, nek dinggo cah cilik terlalu kepetengan, guys, nek nganggo. Kayak iya rada padang ngono lho. Nek salah, nak gede-gede kok ngene, jadi gede lagi. Iya. Lain waket ya. Ada seneng pora? Seneng pora? Suka gak baju baru? Suka gak baju baru? Datang ngene klambine. Hah? Iya, Chan. Ya ancen model iki saiki ngono, gak mau kokotok. Dadi maksudnya iki ben iso dienggo setelah bodoh dienggo ngaji ngono. Nek Adek pasti mah beda. Lah kae emang bodone kae tukang ora bibi ya, Mah? Itu anu hem. Oh, mau hem ngono kuwi. Ya sing apa itu sing ditambah? Terus nek Yaya mbok beli napa? Ya yang gamis. Lah iya padha ae kan ya. Gak kaya iki. Iya kan gamis wis diukur orang ngene iki. Kan iki kan Iku kok beda-beda ngono. only le. Mare ra dikek tali. Itali apa nih? Itali. Hampire Yo tak. wis dari kan tok yen Kok iki arek golekno nggo al, guys. Nggo al rupane yo coklat susu. Coklat susu.
Ini namanya coklat susu, guys. Kayaknya ya harus anak, guys. Dengan harganya iki loro mang 200 pira mah? 250. Ini wes entuk dua bocil ini. Ngene, Pak. Nek ngene kan dene sing ngene. Apa? Nek dipotong dhuwure kene iki. Enak. Engko gowo ning gone Mbak Oka. Ini dilengke ya kok bapaknya. Tapi dilengke bedebeng ta. Nek mbak lempet bedebeng bara. Iya, betul. Lah iya lah. Soalnya mesti kaine ngene. Iya. Nek pomot kaine gak ngene gak gitu. Tapi nek istriku malah yo ora, Mas. Iya, delok sih. Sesuk nek mama misal di teko piye hasilnya, ngono nek mama hasilnya gak kan dibalekne iso. Kan iki cek adoh. Mati kabeh berarti, Mbok. Iya. Mureng-mureng wonge. Sopo sing merem-merem? Kan memang jalure nganu. Berarti mati kabeh. Iya, masa nggonku barang kan Pak. Selamatkan ini. Terus guys, nggak bakal dilanjut lagi, ki bakalan unboxing selanjutnya. Nanti es Bunda Dewi teko karena ini adalah brand salah satu idamannya Bunda Dewi ya. Nek wonge wis teko, wonge cek mapak salwa guys. Nek lanjutnya. Kapan malah buka ada jongan ning kono. Kita takut kok bani. Ke tengah yo. Oh, iso. Lah buka. Aku langkon kowe wae. Ora lele. Ndak apik ngono kuwi. Wah kuwi ana wae nyeprot wae. Jal. Aku sepi. Langsung disentak. Kaget. Buka nih. Sudah, ini cengkiwing. Kiwing ku apa? Cengkiwing iki batak. Nah, iso dhewe. Iki ne gorene, sampah he. Sampah. Sek. Nek urung piano niki aja di ora tarif. Udah tadi. Ini ya golongan iki cengkiwing ini lho ya. Apa sih? Nah. Ya sudah pangan. Bismillah. Doa. Amin. Buka. Baksonya bakso banget ya. Mbak kok aja ngono, Mbak. Aja kecas ngono, Mbak. Ya Allah, guys, di belakang kamera ini nek ngono. Aja kecas ngono, Mbak. Oke, aku engko bar magrib budal dhewe. Apa? Kan maghrib. Heeh. Enggak, guys. Aku pengen anu ile, kira bakmi ngono kuwi gak. Kira bakmi kok sing koyo ape semi-semi koyo ngene babi ngono iki gak sih? Iya. Ngono kuwi aku pengen. Jangan. Kayak sing dibuat. Kayak anggar buka iki enek sing WA aku kayak Dek minta apa pengen buka sama apa. Ngono kok iki enek ya. Kayak apa jenenge kayak kamu pengen buka sama apa Mas Grepin. Ngono tak enek ya. Mas GoFoodin, Mas Shopee Foodin, ngono tak enek ya. Enaknya kamu mau apa? Butuh apa? Kok kene ngono ya ya. Ning golek ono kene ndi ya, guys? Mbak. Terus kayak Dek Mas transfer ya. Ngono kok kene ya. Lah kowe nek ditawani ngono ya. Oh alah yo. Enek penggawean mi. Sing tugel dalan sing apa? Apa nih? Pasilon. Iki sandungnya le. Lagi nopo? Oh ngene gue sampe teh lucu. Lagi nopo? Wonge ketoke nopo wis sanggup wonge. Ih, keluar. Kan ibu-ibu sausnya dicerotno. Aku ki aku roh akal busukmu ya aku tahu. Lah.
Akal-akalan busukmu itu aku sangat-sangat tahu, Wak. Sidake senenge bakso, sidake senenge mie. Iya. Gak tak kok Mbak ini senengannya apa? Gak. Duit. Gak takok kok bisa kok. Mbak E senengane duit sing abang-abang ngono kuwi. Dengan nominal 00 sing akeh sing guri. Duit-duitan. Enggak. Jadi biyen aku duit-duitan waktu SMA. Podo aku yo. Duit asli digo tuku duit palsu. Pokoke goblok. Anten Duitnya duit palsu bisa tinggal tunggu duit asli. nah. Anten terlalu bodoh kita tuh waktu kecil nih. Wes guys, engko mudah kalian pengen ayo tak lanjut. Kene apa mengecek situasi terkini kondisi gabah. Ayo, Wah. Yuk. Yo. Wih, sinematik sih, Pak. Wih, langit bumi bersaksi. Wah, tapi wapi, Wah, sumpah. Aku urung tuku kulot le. Islam sopeh kok. Jadi ini adalah hasil panen raya Bunda Dewi Sumbi dan Bapak Utoyo, guys. Di Peme. Sing meme iki Bunda Dewi Dewi ya, Mak ya. Sing apa jenenge sing molak-malik lah Bunda Dewi Dewi ya, Mak. Oh, alah. Dinani kok. Wong nek bojone tentara iki sregep-sregep, Mak. Apa? Unboxing. Aku urung tuku kulot tinggal. Salah sapa ora tegake kowe? Mari ngono wis bodo. Wong ayam mbek Mas Semer tukono ora ditukono kemeja mbek bundanem. Duit Pak, piye Pak kowe Pak? Serakah. Dene Taunya aku lho tuku apa? tuku klambi dhewe no. Bihae salah ngono di ora sadari apa munir ngene. Bu Dewi paketane jian. Apa paketan apa? Kula mboten wonten nyebut. Masa ngono? Lah kenapa kalian nyebut? Ngono terus saya dia nyaurnya. Anu apa kata? Boten apa? Anu boten wonten nyebut apa pihak iki kono ya. Anu boten wonten nyebut kalau terus mak itu. Mending teribih berat. Aku ketemu. Ini apa ini? Ini apa ini? Ini apa ini? Baju sewarnanya enggak Pak. Karena mak ki sak produk mbek one set Bunda. Wih. Apa ya? Siapa yang bawa sapa? Oh, aku nggak suka benike. Piye piye? Benike diganti kudune. Ben iso benike kudu gold. Ben iso ketok mahal. Tapi sing Kan memang ya gede. sak produk Pak. Lah iki ya sak produk, guys. Iki ya sak produk. Maksudnya Dari produk ini ki produk the best. mahal tapi ki maksudnya gunjurane nyaman. Gak nyaman lantong tapi guys ya. Itu nyaman antum. Iki mahogani. Padha kayak gini. Mahogani. Podo iki seproduk sama beda Katalog. Bahannya Dah, iki oleh pas bedok dah. oleh. Lah pas jam 09.00 oleh. Aku kan masih TK. Boleh. TKA. Iya, Langsung gabah oleh kok. Enggak aku kan icik lagi apa puber dah. Kan aku rong menstruasi. Icik rodok. Kaya bidang. Kita baca resui Mbak. Jam 10 langsung Mbak. Jadi kan kudu bidang. Iya, Lah bener roh cah loro kae yo tuwe laptop cok eman mie ayam cok eman bakso ya Allah ndak wetengku buka ya sok. piye soya? Ya Allah astagfirullahaladzim. Ini ayo. Ya Allah ning gone gaplon. Ning gone gaplon ning jerone yo walah wong padha ngoso-ngoso. Mbak, ulane poso, sing ora poso ya wis ben. Kan ulane. Iya, bulannya poso tapi ya wis lah. Bagi yang menjalankan sing gak ya wis ora apa-apa. Ya positif bae kan kuwi wedok-wedok mungkin men ngono lho nek sing lanang mungkin Kristen. Mungkin pas asam lambunge kuman. Nek gak ngono pas mencret kan iso ya. Kan kayak ini gak akeh. Kok iso? Iki wis panen kabeh dah. Wis panen kabeh. Wis karek kok kono iki mang anu motong ning kono ki daerah. Iya ya, aku mau berdoa ada mbak ayah i. Walanda aku mau berdoaan. Bunda 2 ya, punya Mbak Yu 1. Punya Mbak Susi, Mbak Yu 1. Nanti juga 12. Pokoknya punya Mbak 1, punya Bunda yang 2. Bunda roh, aku mau berdoaan kombi. Wah, nyar geres dah masam. Buka bungkus masam. Kuwi
Wah, apik. Api lah ngono digurno sawah Duh, yo. iya cuma tapi kan tetep ae dene kan ijek gres ya, Ndak. Sensasi gresnya kuwi lho, Ndak. Kayak apa gak paman ning gone. Soalnya apa menjanjikan ya. Tapi Lah iya. yo memang saat musim panen kok ngene iki, tapi kan panen kan saiki sekarang ini bisa 2 kali 3 kali ya. Jadi mak wong Lah iya cara mananya aku mbek Salwa langsung membayangkan. kali daerah Mak Bing bisa 3 kali. Membayangkan mbek Salwa ning channel YouTube Pawa ASMR buka kombi baru. Wah. Ora mobil Alphard baru kayak Mas Dimas tapi kombi baru. Kan udah gede. Ya berah. Tapi lo tak omongi kowe kok apa Alphard karo kombi lo gak wani. Apa nek mbek truk kuwi gak wani langsung ae. Mbak, Walaupun dia Mbak iki nek tengah yo, mobilnya setengah. Ahate padha minggir. mikir ayo, tenan ayo saiki. Tenan Apa jenenge yo? Maksudnya kan kuwi mobil mewah yo. Iya. Aku wedi mek mobil-mobil ngono kuwi. Soalnya nek mobil truk rongsok kuwi ditabrak ya buya. Apa ditabrak gak apa-apa tapi nek kuwi kan totalan. Iya, mobil ras lah guys. Om tau iki prinsipe ras kan yo wis ras kan yo mobil-mobil mesis kawak kan. Dadi wong iki nek numpaki yo nemu mobil apa musuh mobil api nek selagi kuwi kene bener dalane kene bener yo kono bakalan minggir dhewe nyingkre dhewe karena kan kono luwih totalane luwih akeh. Totalane tetep Luwih akeh. Dadi om tau prinsipe ngono. Kowe nggo mobil kawak las. Tapi nek mobil api minggir ngono. Tapi nek kanggo mobil kawak las, gak apa-apa. Bisa api enak kan ngono. Ya wis lah guys, iki mang apa jenenge konten unboxing, terus konten buka puasa ya kan. Nek buka puasa Lah Salwa sampean. Ya yo. Iya iya, apa jenenge buka puasa, terus iki hasil panane Bunda. Soalnya wis didol, guys. Terus iki nggo mulai yo nggo mangan leh. Lu mencicipi, Mbak, kan panen ya. panen kan diwujudno apa ngono kok nikahe Iya. panen wujude kuwi apa kanopi. Iki yo ada wujudnya tapi enggak usah disebut. Tidak baik. Jadi Nggak maksudnya baik. kita itu berprinsip ngene, maksudnya kita nabung untuk masa depan anak-anak. Anak-anak. Kan gitu. Enak yo, sing dipikir wong tuane. Lah piye nek gak dipikir Sing golek anak- dhewe Oh, jungker maksudnya walik. jangan sampai ini anak kita itu bernasib sama seperti kita, harus lebih baik dari Oh tak ada no bayi bodoh kami kira. Tuh, dipikir Heh, kan anak yang bayi telu sarjana kabeh lho. Kentena. Mbak Salwa kalau udah punya suami, dia juga nanti mikir anaknya kak. Oh, Nah, berarti tetep yo Bunda mikir. begitu. Tuh, Mbak yo. Saya juga Weh, begitu. karena Kuyon anak-anaknya pas dibagi tak entah kuwi dibangun entah dirubuhno mbok Kan terserah kan ngono ki jenenge mikir nduk ngono ki kok Bunda ngene iki ya Mas kok ngene iki kan mikir anakku sampe kok enek tinggalane enek tilake Jadi iki karek tek tek tek. jadi iki maksudnya hasil kerja keras kita semata muda ki mbek dinikmati anak cucu kok ngono ki aja mesti yang sarakno anak cucu kok barang ya sampean yo ngono nek iso nambahi ngono oh kanggo sampean ke depane yo kanggo masa depanmu dhewe kanggo anakmu kanggo putumu sampean kok ngono lho Wang sampean nek wis nganu yo wis dipikir ngeneh ngono sakmene kowe wis kok dadi mbah yo berarti saya mikir kan kok genten anakmu ngono wah anakmu Mbak Salwa ya ngono. neh Udah wis tuwa ya terus sing mikir Mbak Salwa. Lah sing mikir sapa nek Hukum siap mikir tapi. sok mbek maksudnya gambaran Iya, tapi gambaran ini sok kayak mbek mesti ki waktu cepat berlalu. Wis dah penutupan aku kesel ket mang panasan ning kene kalian ngiup. Mata. tening Ini ya pemirsa segitu dulu konten kali ini jadikan konten selanjutnya salah seru berikutnya seperti like comment di Nyeting kok ora iso. banyak ya. Dan coba di yang Aku udah kayak Bunda, tukang nyirik ning konten nyuting. tunggu dino buku-buku dipeningi seger waras banyak mursa selalu dipengen kelancaran dijaga dari berbahaya dan juga bebas lagi sakit semoga sembuh sebelum di rumah curinya sebelum mati rumah curinya untuk menjaga kedua buku-buku di rumah ya salah hal semoga derajat orang tua jadi jadi baik kedua semuanya kita semua pamit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dadah